Delon, jalannya kok malah pecah jadi loro yo. Tenang detik. Hei, Rek. Eling yo, tetep bareng aja nganti pisah. Siap, santai wae. Jalure katon cetha kok. Aku isi rada wedi, iki soalnya Gunung Anyar. Lho, sing penting tenang ae, penting ora pisah. Aku ning mburi ae wis yo, alon-alone. Iya wis. Ya wis ayo rek, timbang kesuwen ayo mending budal lagi iki. Ayo. Ayo. Dik, ojo ado-ado yo, kamu kan ndemburi. Ya wis aman ae we, tenang ae. Rene. Delon, jalannya kok malah pecah jadi loro yo. Awak dhewe iki kudu milih salah siji, sing luwih ketok dalane iku berarti. Sing kene wae lho, dalane luwih lega. Yakin, iki bener. Aku ae ora bakal jejak ning kene iki. Ya wis lewat kene ae, lak aja iki bener. Ya wis ayo langsung ae. Ayo. Tetep bareng-bareng yo. Oke. Kapan dia tutuke? Ayo semangat ayo. Aku tuku helikopter besok yo. Enak iki koyoke. Di puncak api iki. Oh, payah rek. Pin mumbul arek ngene rek. Kaya Rek, tenang aku, Rek. Aduh. Payah iki. Payah. Arek itu tuh aduh. Terus ae lah. Nanti arek ini apa rono? Saat kini. Lah, kok podo dalane? Nanti iki sing ndure. Loh, kok dalane iki meneh sih? Ping wiro iki wis. Payah ngantian. Apa mrene ayo. Wis lem Doris. Dik, aman dik. Loh, dikanang ndi? Loh, kok ilang? baru ae kita kono ndek mburi kuwi. Ya wis ayo golek wis balik mburi ayo. Ayo awak dhewe pencar dadi loro. Dik. Ayo. Ayo. Dika. Dik. Dika. Dika. Dik. Ya apa? Ketemuan di dhuwur. Loh, kono i. Gak ono. Aku gak ketemu ini Sora. Dika gak ono, jawab aku iki. Apa? Balik. Lah, ketemu pisan iki. Kayak emang arek iku meneng sih ndek pos. Apa wis tutuk dhuwur yo? Kayak ya apa kok sen dicek mendukur ae. Iya mbok balik goleki. Yo. Lah terus kok kan dia mau. Ono lewat pinggir kono sing kanan iku. Iya, ono terabas kan ndek ini kan. Ayo wis. Ya wis ayo wis. Ayo. Alhamdulillah nyampe puncak. Ini rasanya lega. Wah, akhirnya puncak. Seneng rasanya. Tapi ojo seneng sih, Rek. Iki kan Dika ilang, dadi ya apa iki? Awak dhewe. Ya mencar ae apa? Nah, yo setuju aku.
Oh ning goleki Rono, ning goleki Rono. Yo, aku ambek Arga tak rono ae. Aku karo Dimas. Aku tak nang kene ae wis. Oh, arek loro iku mending rono ae, menawa arek carry. Iya, aku balik. Yo, kan menawa kene, Ndo. Jadi Oke. awakmu Jaga Ndo, semisal dek kene yo. Yo. Oke. Ayo mah. Ayo, mencar. Ayo mah goleki mah. Duh, bahaya pisan aku. Ayo. Bentar cepet ketemu. Dik. Dik. Deka. Andi arek iki yo. Lah iya, Lewat dhewe terus nang goleki, wedine awak dhewe malah kesasar. koyoke awak dhewe sih, Ceng. Sing muter-muter mulai mau. Mendingan balik lek ngene wisan yo. Ayo Sado. coba balik, ayo wis. Balik yo. Ayo. Simak kesasar awak dhewe. iku ono jalur loro iki opo iki? Tapi ono kok iki ono jalur mana? Jalur mana ya? Mana ya? Kok jalan sing kon maksud dek kono tuh bener. Ayo iku. Cek rono. Ayo. Ayo. Aduh, kesel golek Dika rek. Suruh ketemu makane. Duh, arek-arek sing goleki Dika wis balik kabeh ya. Sik dorong. Sing goleki paling. Aku pisan goleki tas gak ketemu nang Dika. Istirahat sih we. Aku rehat cewek rek, kesel pola rek. Nandi Dika yo. Ayo, jangan kon. Bismillah, yo ketemu. Bismillah. Deket rek. Ayo. Ya bre. Ketemu kene dhisik ae yo. Yo wis nunggu bisa wis. Loh. Iki Dika. Wah, kok turu dek kene arek iki rek. Lah. Opo Eh, iki yo? Do. Dim, Ram, Nio, iki ketemu wisan. Arek es maput kok iki. Cepetan. Hah? Hah? Iki. Apa? Iki. Apa? Hah? Dik. Dika. Ayo Kadok sih. Ayo. Sadar. Ayo, Dik. Hati kena sajen. Ayo iku ono Eh, kono sajen. sajen. Iki sing garane misteri iki. Wah. Kono setan kok. Wah, gak bertanggung jawab gawe opo. Aduh. Oh, no ae perkara ngene iki. Longgo kene. Ayo. Kok iso kon Mang Dik? Lah iya. Ono nanti Pak Mong. Kon bisa nih. Rehat Kok sini. iso kon Mang Dik? Lah iya mau nanti ae ta. Baru aku mau ndek nisor kono. Muter-muter tok aku. Lah kok iso? Daru, Terus ya apa? Kok kejadiannya kok iso tutuk kono kan? aku mau wis payah aku wis. Aku keturun aku ndek dukur, payah aku wisan moroan. Terus kamu ndak sadar lho ono sajen iku. Aku ndak ngerti apa-apa aku wisan. Yo iki kabeh gara-gara sajen iku mau. Wong-wong ndak bertanggung jawab gawe kok ngono. Kok yo pantes. Ayo mudun wis tindono apa-apa. Ah, diwisane iki lek ngene iki. Kok ono hal cilaka ae weh.